Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Cek. Oke guys, walaupun mau aku karewang ya guys yo. Akhirnya aku langsung gandeng Mas Riki guys nih pasar iki. Aku rewang guys tertimbas gawe nili bayi Mbak siapa guys sini Mbak Har itu Mbak Linda Siti Putri ya guys ya. Jadi aku arpe nili bayi merono nih Mbak Hartini. Maaf ya guys ya, aku langge nili merono. Jadi cerita memang aku Mbak Naira wes tumbas neng pas metu guys wis tak tumbas cuma tak tumbas selimut ya guys. Selimutnya itu depannya pink Hello Kitty ya guys. Suaranya ruame guys, kamarnya pas liwat ini. Jadi aku aja Naira nili bayi nih Mbak Linda Mbak Linda Mbak Hartini ya guys yo. Ini aku udah karena Naira tak kon ngancani aku ning omahe Mbak Hartini ya guys yo. Sepurane nek kenapa lagi nilii ngono guys yo. Guys yo iki sibuk-sibuk rewang dia tuh. Terus jadwal bener ya Kediri guys. Aku dek ane iku Kediri Kediri ning gone iku guys. Apa jenenge? Pondokan ning pondok Afalah guys. Aku wis pindho iki guys sono. Terus bareng ngono ki rewang. Lumayan rewang nih, udah balik pas guys. Terus rewang telonan ki surone terakhir dadine wis gak ono apa jenenge janjane karek menghitung hari guys. Kayak 2 hari atau 3 hari guys ya, aku gak ngerti, aku gak paham. Kondolot tanggalan soalnya guys yo, aku kondolot tanggalan. Jadi ya wes aku pengen ajak Naira lah nek wis asli kirene yo guys yo. Ngerti-ngerti guys, ini belum ngerti-ngerti motor lewat kan mau motor buang motornya berisiko guys. Bulanannya serame syukur apa tak ono ya guys ya. Terus guys lebih lanjut neng oma ya guys ya. Nah arepnya budal nyari bayi nih Mbak Hartini. Dadah. Wah, ya guys ya, bangun. Kayak rokan Mbak Vino guys langge buka iki setengah 7 luwih sana nggih buka lho guys. Toto iki montre bang dan mang ruame tenan guys dalanane lho ya Allah. Mek koyo dodol, Mbak Endang yo dodol, kudu dodol kabeh guys iki dino Rabu. Kan sino mbah ben ndi guys delok kae. Gak ngerti guys aku guys apa nendi wonge. Saiki dadine Mbak Lipa. Dadine saiki Mbak Lipa kan gak iso jalan guys, jalan berarti iku Mas Bimo karo ayah rokan. Jadi Mas Bimo ki wong iki strakut guys, wis ceromono ki wis iso lah dengan aku dene wis iso lho guys yo. Kadang kan cilik ya. Tapi dene keren guys, maksudnya gelem ngono yo bisa dibilang terus mari ngono iso dengan aku just pokoke guys. Kayak buka kalau guys, lagi persiapan buka ruangan yang kono guys. Bagi berkata. Ya. Pokoknya Di itu ibu. Ibu guys, tak paham. Oh, oke guys, Mbak Ida menuli. Kalau Mbak Ki mang es. Inu. Jis. Soalnya gue koyo wakai kalau sekolah kali. Ya, mam sekolah kayak. Enggak mau ini. Mau itu aja. Enak soalnya. Begitu. Selimut itu lucu banget. Hello Kitty kesukaanku guys. Hello Kitty. Selimut kan usum madem guys. Nek kayak Rizky kayak pas gak enak guys selimut ini. Pas kayak enak kayak Rizky. Tadi rada tuh. Jadi selimutnya wadem ya guys yo. Tuh.
serang Hello Kitty. Pink itu imut ini. Terus dia tidak ada guna sabun guysnya. Sabun hapus, sabun cuci garam guys. Coba. Ini guys. Buah. Radan kok cepet nemen oleh ganteni Ricky murah-murah wis sadan. Mangapet. Man, Pak. Berkat bagi, Pak. Itu mana di? Yo wis. Guys, sampai gitu ini. Ini guys, kita mulai. Ping. Ini adalah apa-apa. Ada yang ini guys. Ada kok ngejreng mana ya? Ada nek prayu. Kok ada ngejreng men ya, Pak ya? Koren. Enak berapa? Ada ya. Pak, emang berarti saya sampai apa memang bab kene aku kalau ikan. Saya mau ikut. Kalau sudah mampus gak sih nek ikut aku bebain aja. Ayo. Tadi bukan jalan. Terus bisa mulai semula. Dulu ya Dek ya, hari aku mulai dulu hari. Iya, Mbah mulai Mbah. Iya. Aku mbek nganu har, mbek dungakno duwene. Iya leh. Bintang batur. Tapi awakmu jere ngongkon aku guys, jerene cukup satu Mbak jerene. Iya Mas ya, ngongkon aku duwene Mas. Oke, gas aku nggo. Yo Sar, aku pengen mulai sih aku. Iya. Mbah mantuk riyen. Ya Allah, guys, wis bengi roh-rohi nangan. Sar, dadah. Ya Allah Gusti. Iyalah. Aku kayak hati. Lah iya, lali. Ya Allah, arep pakai barang ya. Ya, terima kasih ya. Dadah. Maaf ya. Dikit nggih. Langsung ke Mbak Har. Ini. Nah, jaluk berapa? Apa iki rasa iki dulek tapi. Susu jajan kok mak ikan. Kayak ya, Bo? Panganan apa ini? Di? Iki ya? Kue? Dia macam apa? Kacang. Jajan yang kalau Mbak Bita ini, kue keringnya ternyata murah ya, tak mau nih. Mang Bu? Apa jajan apa? Kue langsung mbek pangan niku. Roti kering. Nanti aku cek mantan tak kering apa? Oh, ndek niki pengin awakmu kok. Aku kering. Endi roti anu apa? Roti apa? Bunder kowe lho. Kalau aku pengen kayak mak sing dipangan mak ngono. Wah, anak bolu cilik-cilik gitu. Sing garing. Lah aku teles sih. Hah? Nggonku sing teles. Sing empuk. Sing dhek itu sing garing. Iya, kan 5.000 kok. Ya ya, tak Lima- kira lah. ada 5.000 kuwi. 5,5 nek ning pasar. Loro. Heh? Loro. Iya, nek lo tuku loro 5,5. Loro 5,5. Setengah. Terusan Mbak, lah nek jaki nek tak jaluki ngono ki 5.000. Jah nek adol 5.000. 4,5 kok 5,5. 4,5 ketoke. lah ya tuku sampo ambek sing kuwi sing kering. Walah iya aku dekne anu le ke tuku le dekne iya dekne melok mangan yo roh. Iya kali aku. Jajan opo Iki rasa anu nak, ora kering pandan sih. jajanku jajan
Aku menes engko. Aku ngekokno lek lan kalau tak longi sitok. Ngekokno 5. Dia melok mangan. Uni enak asline. Tare iki nek ning pasar 4,5 apa 9,5 ngono lho. Untuk sawit cek susuk kae. Kenapa itu rasa anu? Susu mbek pandan. Kalau mu juga. Ya meh rapan kok. Ada lagi. Anake duwe sing laki pas 8 wis perlu kok. Cah iraine bunter banget. Hidungnya mau mancung guys. Mau mancung. Anake wi dekne. Ya, hidungnya mau mancung. Lah iki lho sok rebo. Enggak rebo sesuk iki wis 28 anake Hargi. Enggak tak deli guys, ya Allah. Enggak lari. Ora ada